sekiwo. Wah, aja gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Durung entek jagoning dewa mara kagaya. Iki jagoning dewa jabang tetuka sirnakno bayangan mara suprapa. Pandhawa tata katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Ladala dewa wis kentek anakal jarine dadi pengayomaning titah nanging jebul dudu buta ingkang ora duwe watak kamanungsan dewane ya ora duwe watak kamanungsan lha kok dadi bayi wingi sore dijokke ana ing babaratan aja ngopo gong cemar le gajur kebablasane tekan dhewe tekan ngarepe pateh sapa ki tukang sapu sekibu tukang sapu heeh sekibu untung langsung mlayu aku mendelik matane terus kowe ning kene bae kan ndelok-ndelok jabang tetuku kae arep mungsuh pati sekipu aja mlebutke pati sekipu aja nglerokke pati sekipu mung sak dermo nglakoni bocah nadyan kowe durung duwe dosa aja mbok anggap aku tumindak kaningaya karo kowe mung merga kowe dadi jagoning dewa kowe kudu tekaning pati saka tanganing pati kasipu Pancen bener dewa nggone ngejokake bocah iki. Tak banting ora remuk awake malah mendelik mripate kaya nantang karo aku. Hak cokot gulune ora pedhot. Oh, lha kok dadi kaya nyokot barang sing ora iso tugel. Weh, ladala dewa. Ning aku isin nek tok mungsuhke bocah wingi sore ayo. Gedhekno dhisik ajokno ning pabaratan leganing atiku. Weruh iki eneng bocah kok cokot buta ora apa-apa. Asem tenan iki. Kedadian saka lempung ya. Hus. Lempung jengkulmu ora. Aku weruh dhewe lho truk gurune iki cokot karo pate sapi su mau sapa? Sapa ta jenenge? Sekipu. Sekipu ora pedhot e. Ha iki malah duncal kirine iki. Pulun iki pripun iki bocah niki? Ah, werkencah arep dayang mapak-mapak. Bocah panjen. Eling-eling ya turasing satriya tamtama.
mongko ibune ya nadyan wujud manudya nanging kae itu rasing nalendra ingkang birawa sekti kalintang dayaning perang. Ah mula ra jenengmu kanek bocah iki kesinungan kanthi dene ingkang luweh. Dipun cokot mati sekipu mboten apa-apa. Nggih pukulan wah kerok tenan pukul. Kula weruh dhewe pukulan ya, ulun ya weruh. Kowe lho. Sampeyan nggih nonton to? Iya. Lho tuku karcis ora? Us. Ora usah sembrono to. Ah, kita kuwi senengane kaya ngono. Iki kowe wong pikiran jagat Girinata bakal rawuh mrene. Kowe aja padha rame. Nggih, nggih, pukulan kita kendhawuh. Bang wang aruna ati netrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pinipanca ing adi guru inggih kakang rada kula sampun ngawuni ngani kawontranipun jabang tetuka ah inggih menika ah elok sanget. Namun nyatanipun mati sekibu boten purun mejahi debatipun cetuko. Piyambakipun nyuwun supados lare menika dipun agengaken rumiyin tegesipun dipun siram banyu gege. Boten kakang. Loh kok boten? Lare menika badhe kula jer wonten ing kawah candra dimuka. Mangkriyen, mangkriyen. Menika lare wingi sonten lho, Di. Kok badhe dipun lebetaken wonten ing kawah candra dimuka? Kula sampun dawuh kalian empu anggon jali lan empu Rama Yadi. Supados mandi dateng lari menika. Kepanengipun otot bebayunipun badhe kula gantos sedaya. Wah, otot bebayu badhe dipun gantos sedaya. Inggih, Kakang. Para dewa kadhawana nyemplungaken rajaning wesi. Wesi purontani wesi mangangkang wesi balitung tuwin pusaka-pusaka kayangan. Dados rangkanipun jabang tetuka menika. Mangke menapa pejah? Kula ingkang tanggel jawab. Kakang Rodo kemawon boyong dateng tetuku menika kacemplungaken wonten ing kawah. Sadaya para jawata sampun samapta ing gati sawiga ing diri Kakang. Wah, dalem iki aku nek tekaning pati bapakne nesu. Ah. Kayangan geger. Sampun Kakang Rodo kula atur nderek dateng menapa ing dampun kula dawuhaken Kakang. Nggih, nggih. Ah, iki kula cobi cemplunge kawah candra dimuka. Kula semanggaken Kakang Rodo. Jagat tumunguk-munguk paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat
keneng soroting suryo mikolan gunung gunung Bu bolong kali jodhe sapa sing gawe. Bareng jedhel saka kawah Candra Dimuka lah kok waduh kulite murup kaya tembaga. Sampun mawi sandangan jangkep di Pangwasulun Kakang. Ah inggih inggih. Menika jabang tetuka ingkang sekawit lare kula jedi wonten ing kawah Candra Dimuka. Ah dalah. Wah kula kinten menawi pejah nyatanipun sak mangke ngrembaka kados mekaten Petro. Pripun Bu Kulun? Kowe ngerti ora iki sapa? Mboten ngerti ora tepung kok. Iki jabang tetuka mau Petro. Napa nggih? Iya, wah gong. Eh. Sapa iki? Sapa iki? Bayine Ndara jabang tetuka mau putrane Ndara Werkudara. Nane to? Heeh. Bu Kulun, apa? Kula nyuwun dipun jadi. Kan dadake apa? Kan dadake cakruk apa piye? Wong njaluk dijadi karo ngopo? Aku pengen dadi kaya ngono, Truk. Aku iki dhewe-dhewe nasibe dhewe-dhewe wis dadi Bagong ya dadi Bagong. Ora kena diganti saka usuk ora apa-apa. Usuk-usuk ora. Namung kok piyanturipun kendel kemawon, Di? Dereng wonten suwantenipun, Kakang. Ah, kok dereng wonten suwantenipun? Badhe kula paringi suwanten. Menapa? Badhe kula paringi suwanten bledhek guntur kula aturi manjing wonten gurungipun jabang tetuka. Pengen weruh. Lah piye swara kok nganggo bledhek, nganggo guntur to, Gong? Elok tenan. Aku nek nyuwara mesti wong modar kabeh. Wong modar kabeh. Jagat iki obat ora glek-glek kaya sambar bledhek. Ya ora wong kuwi ming swarane kok. Sampun, Kakang. Sampun, Di. Sampun. Jabang tetuka. Kula wonten paring adawu, Bu Kulun. Lho. Kok sampun jangkep tata kramanipun saking Pangwasulun. Oh, ngaten-ngaten. Lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pulun. Waduh, suarane jan gandeng kaya bapakne persis. Wah, Werkudara iki nek karo kaya ngene ndae bae kaya ngapa senenge. Lu ngaturaken sembah pangabekti. Yo, ulun tampa jabang tetuka. Namung lare menika dereng dipun paringi asma. Namanipun tasih jabang tetuka. Mugi jagat dados sepaseksen. Lari menika badhe kula paringi tetenger utawi kekasih Raden Gathotkaca Kakang. Raden Gathotkaca ugi badhe kula paringi tetenger Raden Tetuka. Raden Tetuka. Ugi badhe kula paring tetenger Raden Gurundaya. Gurundaya. Kok kula ya tak ngekeki jeneng tadi. Kula semanggaken Kakang Trodo badhe paring asma sinten. Badhe kula paring tetenger Raden Krincing Wesi. Kok mboten muni gamelanipun? Kakang Trodo, Raden Krincing Wesi. Ha inggih, inggih. Waduh.
Wengi jeneng Ragong. Wah iya no aku ya neng kayangane. Aku ya arep menehi tetenger karo Raden Gatutkaca kuwi parapan bae. Parapane sapa? Samijo. Tung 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 jeneng. Bareng kaya itu tengar sopo Raden Laskar Bid. Kalau Laskar Bid Raden suka bersihin orang dilas udah bakal disongan. Wah jan pono kawan kita yang kayangan malah marai kisruh. Ini udah meneng lah wong kulon ini dikon bapak. Kok kulon ini dikon bapak ibu kulon tonyo sih dulu merodo ya arti tonyo ini wong kurang ajar ini Gatut Kaca wonten timbalan kita bakal ulun paringi pusaka telu cacai menopo pukulun siji aran caping basunondo loro kota ngontro kesumo telu tlumpah madu kacermo caping basunondo lamun udan ora kudanan lamun panas ora kepanasan kuntang ngontro kesumo kita bisa ngambah dirgantoro selama ingoning di daratan tlumpah madu kacermo yukui lamun sira ngungkuli lemah sangar kayu aing tawa tawi tawar ora bakal kuwalat mriki ngestaken dawuh Bungulun Kakang Rodo badhe paring pusaka mboten daripun badhe paring kotang ning sampun kok yo Rodo yo omongane saru dewa kok omah lha la kowe iki ngapa to wong jenenge kotang kan kok wingi kaya pusaka ora Gong ra apa? Orang aku mau tak pancing terus terus aku wis kempean iki deh ngantian mau tak pancing terus males aku bisa ya orang males kok udu Gatut Kaca wonten dalu kayangan nono kraman kita kudu bisa nyirnake pate sekipu sartaning Prabu Naga Pracuna namun kita bisa nyirnake pate sekipu lan Prabu Naga Pracuna ulun prasopo kita bakal ulun dadiake nalindro ora kita ngamung telu deping paningal ana ing sela kandha waru binangun Gatut Kaca